Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hassil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah. Allahumma qaddi jami' hajatina min hawaijid dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana jami'a umurina min umri dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, para pinusepuh, adi sepuh, kasepuhan, sohibul ma'had, panjenenganipun Simbah Waji, Suwaji napa Waji? Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah haji ingkang tansah kula hormati. Allah Subhanahu wa taala dawuh, Innad dina ngindallahil Islam. Innad dina ngindallahil Islam. Bahwasanya agama terakhir era Rasulullah sampai hari kiamat yang diakui Allah hanya satu, Islam. Sebelum Rasulullah bukan nama Islam, akan tetapi agama tauhid. Islam tertulis dalam Al-Quran, sedangkan Al-Quran diturunkan merupakan wahyu Rasulullah. Inna dina indallahil Islam. Jadi agama yang diakui oleh Allah hanya satu, agama Islam. Selain Islam tidak diakui oleh Allah. Nah, Islam itu dirangkum dengan rukun dan hukum. Rukun Islam 5, hukum Islam 12. Rukun dan hukum itu beda. Bila rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Tapi bila hukum Islam satu, Islam punya hukum fardu. Dua, punya hukum wajib. Telu, punya hukum halal. Papat, punya hukum haram. Lima, punya hukum sunnah. Enam, punya hukum makruh. Tujuh, punya hukum subhat. Delapan, punya hukum tasabuh. Sembilan, punya hukum ma'fu. Dan seterusnya. 12. Jadi bukan hanya mengatakan Islam, tapi walaupun Islam tidak tahu hukum Islam. Nah, niki lho. Padha karo duwe omah tapi ora roh isan-isane omah. Fardu wajib. Iki perlu kita cermati. Semata-mata antarane fardu dan wajib semata-mata sama, tapi ternyata tidak sama. Seberat apapun wajib, luwih berat Fardu. Walaupun wajib masih bisa diwakilkan. Ya wajib. Tapi akan tetapi bila mana fardu semenjak nyawa masih di dalam raga tidak bisa diwakilkan. Ini bedanya. Antarane wajib karo fardu. Pundi contone sing wajib saged dipun wakilaken? Munggo umpama panjenengan gadah mbah sugih gregeh. Napa nak mriki sugih gregeh iki napa? Sugih gregeh iki napa? Ya wis dike bahasa canom ya kaya raya. Nak cara nggen kula sugih gregeh, nak krene blegedu. Munggo umpama jenengan kagungan mbah sugih gregeh kaya raya. Padahal siapapun sugih mencukupi dengan pembiayaan wajib haji. Nah, wajib. Walaupun rangkaian haji itu ada rukun haji, ada fardunya haji, sunahnya haji, wajibnya haji. Tapi dalam globalnya haji bukan fardu, akan tetapi wajib. Wong sugih lamun wis mencukupi man istatho'a ilaihi sabila wajib melaksanakan haji. Akan tetapi mbahe jenengan, karena haji adalah ibadah jasmaniah. Haji ibadah jasmaniah. Harus membutuhkan tenaga yang sehat. Mbahe jenengan tenaga, nuwun sewu, dibeto mundur mawon. Beto mundur mawon. Nggih. Benjing nak wis wayahe enten iki. Ini pimpinan masa depan. Amin. Bukan pimpinan negara loh nggih, pimpinan agama nggih. Nak negara ngger wong iso. Ning nak agama bukan setiap orang bisa, belum tentu. Karena harus ada ruhul jihad dan bakat. Itu agama itu. Nah, kalau terus nih. Ibadah haji itu membutuhkan tenaga yang sangat fit. Mbahe jenengan sugih gregeh wajib haji, akan tetapi tenaga sudah tidak memungkinkan. Wis akeh, Mas. Ya bon, ya bon. Malah ngaji dulu tolong gelas. Ya. Maka hajinya mbahe panjenengan saged diwakilkan siapa yang dipercaya. Ini wajib. Loh. Wajib masih bisa diwakilkan. Tapi bila mana fardu, loh ini loh. Tapi bila mana fardu selagine nyawa ijeh nok jero raga, ngibadah fardu tidak boleh diwakilkan. Contoh, sholat lima fardu, ya, sholat lima waktu niku fardu napa wajib? Ya. Sholat lima waktu niku fardu napa wajib? Fardu. Fardu. Mboten enten usolli fardul maghribi, mboten enten usolli wajibal maghribi, tidak ada. Yang ada usolli fardul maghrib, fardu. Karena sholat lima waktu itu hukumnya fardu, maka selagi nyawa ijek nok jroning dodo, maka sholat tidak bisa diwakilkan. Iki lho, pengetahuan daripada wajib dan fardu. Wudhu fardu. Selagi ini nyawa ijek kantil nok jero raga, maka wudhu tidak bisa diwakilkan. Nah, ademe kaya ngene wudukna pisan, Nduk, saged? Mboten saged. Begitu pula pados ngilmu, begitu pula ngaji ngeten iki nderek pun Allah hukumnya maka ngaji ngeten iki tidak bisa diwakilkan hingga Kanjeng Nabi dawuh tholabul ilmi faridhatun ngala kulli muslimin wa muslimatin. Bahwasanya tholabul ilmi, mencari ilmu, hukumnya fardu, bukan hanya wajib. Hukumnya fardu bagi semua umat Islam, laki maupun perempuan. Kok sampai awake dhewe urung iso ngaji, kok ora gelem ngaji, maka dosa. Nak ngrumangsani durung iso, ya kudu gelem ngaji. Karena ngaji itu tolabul ilmi, tolabul ilmi itu hukumnya fardu. Nah, jamaah haji ingkang tansah kula hormati, protokol wau ngendika bahwasannya nanti ada suatu tanya jawab. Akan tetapi mohon maaf, niki mangke nampaknya bila mana tanya jawab waktu saya tidak nuntut karena double di Sidoarjo, di Sidoarjo. Yes, kapan hari kita buka bersama diskusi tanya jawab itu hebat, Pak. Apakah yang ditanya ini betul-betul mungkin semua memiliki jawaban? Oh, belum tentu. Ya, belum tentu. Tapi bila mana ada suatu pertanyaan, wajib kita jawab. Bila mana kita belum punya jawaban, mohon. Nah, minggu yang akan datang. Sebabnya wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Al-Qur'an surat Kahfi. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan suka mengatakan sesuatu yang belum melihat dengan mata. Jangan suka mengatakan sesuatu yang belum tahu dengan hati, dengan mata. Ya. Pertanyaan, tanya jawab itu betul bagus. Ya. Ojo asal ngomong. Nak cara wong Jawa, ojo waton ngomong. Ning nak ngomong kudu duwe watonan. Jamaah haji. Di dalam kitab nggih. Di dalam kitab Rasulullah dawuh. Di dalam kitab Rasulullah dawuh. Khairul julasa arba'atun. Khairul julasa arba'atun. Hebat-hebatnya majlis itu ada empat. Majlis itu duduk bersama. Duduk bersama ini namanya majlis. Tapi tidak semua duduk bersama itu majlis. Khairul julasa arba'atun. Hebat-hebatnya majlis itu ada empat. Padahal majlis itu banyak. Tapi menurut pandangan Allah ada empat. Siji, majlisul ngilmi. Siji, majlisul ngilmi, majlis taklim, majlis ngaji. Walaupun sangat sederhana, tapi menurut pandangan Allah majlis yang terbaik. Majlis yang terbaik. Nomor loro, majlisul Quran. Di mana ada majlis dan di situ memakmurkan Al-Quran, maka majlis itu termasuk majlis terbaik menurut pandangan Allah. Majlisul Quran. Mula sampai Kanjeng Nabi negasakan khairuman ta'allamal Quran wa 'allamahu. Hebat-hebate wong yaitu wong sing belajar atau mengajar Al-Quran. Siji, majelis taklim, majelis ilmu, majelis ngaji. Nomor loro, majlisul Quran. Nomor telu, majlisul dzikri, majelis dzikir. Di mana duduk bersama melantunkan dzikir kepada Allah. Walaupun hanya 3 orang, majelis terbaik menurut pandangan Allah. Yang nomor 4, majlisus sholawat. Di mana ada majelis, di situ mengadakan sholawat, maka termasuk majelis itu terbaik menurut pandangan Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ada 4 majelis. Pramila ibu-ibu nggih, suatu saat di mana saja ada berita malam Ahad ngaji di Masjid Tahfidzul Quran, berbondong-bondong datang karena menuju majelis terbaik menurut pandangan Allah. Setiap satu langkah, satu langkah, satu langkah dari rumah penjenengan hingga menuju masjid ada nilainya. Ngendikan Kanjeng Nabi, berangkat ngaji dari rumahnya masing-masing menuju datang tempat ngaji, setiap satu langkah runtuhlah satu dosa. Lah, nek saka Banjeng teko Bali Gondo itu terus pirang langkah? Mulai saka kene resik, wis ra dosa. Allahumma, karena mendatangi majelis terbaik menurut pandangan Allah. Nah. Lalu Rasulullah melanjutkan dawuhnya. Sewaktu-waktu di antara empat majelis itu ditegakkan, diwaca Jawa ya, Mbah, ya. Diwaca Jawa men nggih. Jawa men nggih. Nak Arabe barang kesuwen. Asli enten iki. Kula nak ngaji teng pundi-pundi beto kitab, Pak. Ngaji teng pundi-pundi saya bawa kitab. Kula wingi ngaos enten Wonogiri, ditekoki kalih panitia, "Mbah Yai, napa? Jenengan iki setiap ngaji mriki mesti nggawa kitab. Napa dereng apal?" Kitab ini bukan ukuran apal kalau atau belum apal. Lah, kenapa kok nggo kitab? Dengan kehati-hatian saya, nak ngaji maca kitab, mungguh umpama enek sing salah menjo akeh-akeh. Apakah ada manusia sempurna? Tidak ada. Sebaik-baiknya manusia pasti punya kejelekan. Sejelek apapun manusia pasti punya kebaikan. Wa fawqa kulli ilmin ngalimun. Tidak ada manusia yang tertinggi. Apakah Rasulullah itu tertinggi? Tidak ada kata tertinggi, adapun maksum, suatu hamba yang dijaga oleh Allah. Tidak ada kata tertinggi. Tapi maksum. Walau kalau betul kitab. Sewaktu-waktu majelis ditegakkan, diwujudkan seperti malam ini, langsung Allah mengutus bi alfi fal alfi malaikah, ngutus 1 juta malaikat untuk menyaksikan majelis pada malam ini, sehingga mungguh umpama kowe nibakno dom ora bakal teko lemah sebab rapetnya para pundak malaikat. Kaya ngene ora teko ora rugi. 1 juta malaikat. Wonge wong piro? Wong 100. Tapi tamu malaikatnya 1 juta. Apa tugas malaikat 1 juta? Diturunkan di masjid Tahfidzul Quran. Allah perintah. Allah memerintahkan, "Hei malaikat, nok masjid Tahfidzul Quran yang diasuh oleh," nah, Allah Ta'ala ya Pak Waji to ya, oleh Suwaji. Kae kelumpuk sak ngono kae jajal rungokno. Kae ngrebuk apa? Nih. Kae ngrebuk apa? Wong kok kelumpuk sak ngono akeh. Kae ngrebuk apa? Ya. Tapi mohon maaf, Pak. Kemarin saya ngaji di Sragen. Saya baca ayat itu dan hadis itu. Ada instruksi. Ada instruksi. "Pak Kiai, tolong jawab dulu." Apa? Bila malaikat diturunkan menyaksikan kegiatan para hamba Allah, panjenengan ngendika, jajal kae rungokno padha ngrebuk apa? Apakah itu tidak salah perkataan dia itu? Lah, kenapa salah? Allah Maha tahu. Allah Maha mendengar. Apaan kok utusan malaikat? Yo tak jawab, "Ngapa kowe kok mikir gayane Gusti Allah?" Innallaha ala kulli syai'in qadir. Qadirun ala ma yurid, terserah itu kehendak Allah. Dan nanti pikir Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran mampu napa mboten? Mampu napa mboten? Mampu toh? Kenapa kok utusan Jibril untuk menurunkan Al-Quran? Kira-kira Allah Ta'ala mengalahkan Fir'aun. Mampu napa mboten? Mampu toh? Akan tetapi kenapa Nabi Musa sampai bertele-tele melawan Fir'aun? Lah umpama sing umpama lho ya. Umpama Gusti Allah Mbah Waji ora usah dadak berkorban tele-tele tuk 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 entek. Tapi qadirun 'ala ma yurid, kehendak Allah tidak seperti itu. Itu monggo kersa kehendak Allah. Setelah majlis ditegakkan, 1 juta malaikat atas perintah Allah mendengarkan apa yang dibicarakan majelis itu. Mula, Bu, nak nekani pengajian aja ngrasani wong ya. Sebab sing ngrungokke 1 juta malah kok sampai enek sing ngrasani wong. Apa sing dibicara? Rasan-rasan Gusti. Bahaya. 1 juta malaikat. Malam ini kita menerima tamu malaikat minallah. 1 juta malaikat. Akhirnya setelah majelis ini selesai, malaikat 1 juta kembali menghadap Allah. Melaporkan apa tugasnya. Ya Allah, selesailah tugasku atas perintahmu. Allah Ta'ala dan apa yang dibicarakan di majelis Masjid Tahfidzul Quran? Ternyata sedoyo ngerembuk ngilmu penjenengan. Bener, leres. Ternyata sedoyo maos ayat-ayat Quran penjenengan. Bener, leres. Ternyata sedoyo melantunkan zikir atas namamu ya Rob. Bener, leres. Ternyata semuanya melaksanakan atas perintahmu, innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi, dalam arti ternyata melantunkan sholawat kepada nabi dan rasulmu. Bener, leres. Laporan empat, kena semua toh. Taklim ngaji, ngaji Al-Quran, Al-Quran nggih, zikir, zikir, solawat, solawat. Lalu Allah telah sepakat memutuskan sesuatu. Allah itu memutuskan sesuatu masih ada pertimbangan dengan malaikat. Loh, awake dhewe mutuske perkara tanpa pertimbangan. Wong Gusti Allah isih nggunakake pertimbangan karo malaikat kok. Coba. Allah akan memutuskan sesuatu padahal qadirun ala ma yurid, semua kehendak Allah. Akan tetapi Allah tetap taksih menggunakan pertimbangan. Pertimbangannya apa? He para malaikat, lamun bener-bener opo sing mok sekseni bahwasanya semua hambaku yang di Masjid Tahfidzul Quran ngrembug ilmuku, maca Quran ayatku, zikir asmaku, mau sholawat marang nabi dan rasulku, apa balasanku untuk mereka? Loh, apa balasanku yang patut aku berikan untuk mereka? Mereka ini sangka aku teng jenengan itu lho nggih. Engko nek jenengan tok aku ra entuk ya moh aku. Ya. Mosok sing ngrungokke entuk sing muni ra entuk. Akhirnya semua malaikat telah menjawab satu irama. Tidak ada balasanmu yang patut kau berikan para hambamu, hanyalah satu. Apa satu? Semoga penjenengan memberi ampunan semua dosa-dosanya para hambamu yang menegakkan majelis ilmu. Minas shaghair wal kabair, baik dosa kecil maupun dosa besar. Amdan au sirran, padha uga disengaja maupun boten. Bagaimana keputusan Allah? Qad ghafartu lahum walahunna kama waladatuhum ummuh. Sungguh aku memberi maaf semua dosanya para hambaku yang menegakkan majelis. Sehingga sepulang para hambaku dari majelis kama waladatu ummuh, seperti anak yang baru lahir resik tanpa dosa. Alhamdulillah. Nah. Apa ora eman-eman awake dhewe gak ngaji? Insyaallah. Sehingga sepulang dari ngaji niki mengke awake dhewe atas ampunan Allah bersih tanpa dosa. Tapi weling kula, nok dalan aja ngrasani tangga. Sebab al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ngrasani eleke wong lebih kejam dibanding perbuatan. Al fitnatu asyaddu minal qatli. Membikin fitnah lebih kejam dibanding pembunuhan. Bu, Bu, bar king mriki istighfar nggih. Astagfirullah. Sampai rumah nggih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Menyelamatkan mulut kita. Mau jenengan bapak nyupir, ibu penumpang, Bu, kanan kiri, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Istighfar sebanyak-banyaknya. Karena istighfar itu adalah merendahkan diri di hadapan Allah. Majelis taklim, majelis Quran, majelis zikir, majelis sholawat. Empat majelis adalah merupakan majelis yang terbaik bagi Allah Ta'ala. Terus kurang 5 menit. Kalau azan, Mas, ya. Ini jenis mancing ya. Pon. Pon. Ada suatu tambahan. Setiap ada majelis pasti ada narasumbernya. Ya, terus wis nak cara mriki enek sing mulang ya enek sing man jalasa indal ngalim sa'ataini au akala ma'ahu luqmataini au sami'a minhu kalimataini au masya ma'ahu khutwataini a'tahu ta'ala jannataini kullu jannatin mithlu dunya marataini. Itu hebatnya majelis taklim. Sing sapa wonge lungguh awor karo wong alim walaupun hanya 2 menit. Kula mboten ngalim, ning kula muridé wong alim. Berarti saya tanggung jawab menyambung dadi dateng guruku sebagai orang alim. Kula mboten ngalim, tapi kula muridé wong ngalim. Karena saya muridnya, pasti ikut kepada orang ngalim. Kok ketepatan jenengan awor kula, berarti jenengan tak jak awor wong ngalim. Lah, sapa-sapa lungguh awor wong alim walaupun 2 menit utawa mangan bareng karo wong alim, mangan lho, apa meneh kok tahajud bareng, jajal wong mangan mawon segitu hebatnya, apalagi mujahadah bareng karo wong alim utawa ngrungokke dawuhe wong alim walaupun hanya dua kata utawa mlaku bareng walaupun hanya dua langkah. Lungguh awor, mangan bareng, ngrungokke dawuhe, mlaku bareng, mendapat hadiah dari Allah, akan diberi dua surga, setiap satu surga dunia dua kali lipat. Penak kabeh to, lungguh awor, mangan bareng, ngrungokke dawuhe, mlaku bareng, dua surga hadiah dari Allah, setiap satu surga dunia dua kali lipat. Besok nok swarga wis ora enek wong rebutan warisan, sebab jatah wis amba. Paham ya? Paham ya? Sampun cekap, mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.